yo mang wis ngajike mereng janji janji kang wis nganti-nganti nganti-nganti awalan pengyong mas nganti-nganti awalan pengyong mas witing tresno jalarane saka kulino yo warna-warni warna pisan yo warna-warni warna pisan yo sing wani pasti duweni kanan kiri sang salendro mangke wong ayu wong sineko jajaneko jajaneko yang pantas luas di sewange isong gampang wong ayu iso nyawa ora iso duweni wong ayu iso gampang iso nyawang ora iso duweni wong ayu ora iso duweni warisan sing nenek moyang seumur di bakalina seumur di bakalina melestarikan kebudayaan mama kotonori ini khususi kebudayaan jaringan sama di jinjing berat sama di pikul gotong royong bebarengan gotong royong sayunan gotong royong sayunan mimiku sarang mimi ngaji kuslina wong kebusro sarang nok kayu rahayu sing di hongkong medi eman-eman wong seduluran Yono minangkane bos bebek dewek
trompet dewe mama bumi mama sendes sendi pilar mandok peduri becok kesini betelibe mama ulis minangkane mama panitia dewe nok karo wong parengangan ayete bila ketiko sing paling emak mama luras minangkane sing hormati papaya Messi wong cipakat papaya Messi imane wong seduluran imane wong seduluran ciri wang cipak diri sing duwe pandu studio takdir kang ora dipungkir kadar sing ora bisa dipungpang tulis waris bangsa diri ketulis kewaning janji ada sing kagawe minggat kon kena dipungkiri ora kena dipungkiri adi kunang-kunang mabur wadon lanang pasak matroy dingi kunang-kunang mabur wadon lanang aja sok nganggur makanya si kudu diatur aja kakek bayar guyur kaya pepi sarang nokian ini ketik nokian tinggi kabel sayuan sarang mama waris panitia kembang putih yang gelongan sing teliti sing hati-hati sing waspada sing alon-alon milih aja kusdina wong kabusrok wong sing paningeman saya sarang kang tiun menangkan pepiat jesen sing dewe akan dibekasi iman sayang Kang Tosin sing duet toko putra mandiri Kang Tosin sareng Kang Nesot wong lasnya pepai maisi wong cipakan wong sing paling eman kodong orang sing ngepang gawe kakas memang pikiran gawe kakas ing hatine Impiane pantes luas di sawange Putri Ayu Dwi Wana Nok anis minangkani Putri Ayu Nok anis Putri Ayu Dwi Wana wong sing paling iman lalu sakarukir gambar watu wilat pisan batin si tetep kakui yang lagi tetep mungkir nok yanti sarang nok karo wong pareni geding mama putri geding kang edi jangkung geding bunda ratu eratno sing dua Jepang calon tuan rumah dewe saking emane wong seduluran emane wong seduluran kang kesongot wong lasnya ajali sarang bapak sek matroy dine gede mamaku tonorin ini khususi ajalok digawe nok ayu rak kayu sing duwe Hongkong dewe emane wong seduluran nok resi koleksen minangkane saking sama trombeng dewe
studio tipu kiri saking eman wong seduluran mama sarpon wong Karangwangi angadi Bekasi angadi Bekasi kelingan kenang belane sareng mamaku ning mending mamaku tonori imiku sesiki hormati siapa bisa gulung tenda papa Messi wong Cipakat gulung tenda siapa bisa menolong kita papa Messi menolong kita kang tiun dengan kane sing kowe cedere papi jensen sereng sareng papa sen mate keding mama bumi minangkan sing hormati mama lurah godong orang sing ngepangi gawe kakas di pikiran mata wis ora wis kuning kembangi sing pengene pipi aja kusrinanya sing pengene wis kapati wangasa kakalan eten ora bisa mama ulis minangkane panitia dewek kalane ora bisa senajan aragan anggang ning batin sih ning batin masih kelingan no karo wong pareyan masih kelingan